Ledalah. Pegel teman tumindak yang diring sun pandan sari. Diku kon siapa? Kau sidik udah ning sawi jenis sinatria sing ora jelas. Gawe gugur ning atine diring sun. Ledalah sampokok alon dikit tumindak awakmu sampokok. Rumasane kita wong ora duwe disakiti. Nanti kaya langka harga diri Wilujeng sonten kayak majikan. Kangge bapak dadi sekeluarga, kangge wong sambi maya. Anggun Production. Larani ngati, li bisa ngobati tangisan wengi ingkang nyaksini gemuruh udan buang harapan cinta ora dadi sawiji ilang ning dalan kangge majikan. Budi, keluarga besar saya untuk dana. Reseni lara, orang kuat nyangga. Wong sing tak sayang, ia nak cinta. Wis terlanjur. Rasa hancur ingkang tepikul ganti pelipur. Kangge masyarakat desa Sambimaya, kangge Mas Ajo, sing duwe nang dagitilan, kangge Mimi Haji Aa, kangge Wabudi sing duwe kawasan Putat Payung, kangge Bos Sonde. Anggun Production, kangge bapak dadi sekeluarga. Ingin cintamu modal setia olilara. Rumah sana kita wong langka membisa apa. Kangge majikan nom jauh buat semuanya aja. Lawasi hubungan sun hancur mungkar nangarita durung sempat lengkungi janu wis ninggal lunga memang su resani lara ora kuat nyangga wong sing tak sayang yana cinta wis terlanjur hubungan gugur rasa hancur.
busur ingkang tepikul ganti pelipur. Masih bersama Sinar Adi Wijaya. Spesial kayak keluarga besar aja. Anggun Production. Adalah Gusti.